bandel ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandurna. Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wong ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen kok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh te negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana gurine Durna ya. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Halo? Terus sampean kok dadi nek pancen ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong kowe. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, antene dijaluk neh dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedani apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi ae. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane.
Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Bantu karo bapakmu ora mbilani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago mundurke Kurawa. Kok sik aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar kowe ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju ora. Kaya inspektur rasane. Dalantasena Apa, Gong? sampean bantu kare Semar ta? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku? Nek wani nantang wani nandangi. Ya ora masalah. Oke. Kita do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngentutke meng kula. Petruk rawani tekan kawah, Gareng rawani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedhul saka kawah niku meng kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane Ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kademel niku ke bawah ke perintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu, rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja. Nggih. Sampeyan nggih mboten kurang nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, nggih. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150, Bag. Ya tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero-sero ae, Pak. Menjok pamit ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit ya. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe.
Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak nek ketanggur kene iki mentok rasake dhewe. Rek, apa? Nah aku mati aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak, nyuwun pamit. Begawan Dana Kurawa iki Raden Minajing. Ingkang sagung mendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe kendak ngomong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Meng dhewe karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya ya, inggih Kakang Mas. Asem iki do bebeda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem testus, Den. Iya, tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kali omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe, aduh. Kok tak pecah ndasmu lho, kowe? Kok ndugang barang gemes aku. Langsung tenan. Kok jengkelik barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndi lho. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong ngomongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kowe keindahan kok. Kowe menungsa ya ngono wis sengit aku. Nggih, Jan nggih? Iya. Ngono to, Kak? Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara wis anggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mongko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Sisane Bathara Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji. Prayoga nunggoni ngadhep sawetara. Iki ora pangling kaya ana suwane anakku lanang Dresila Geni, anakku lanang Ngrandu Gumbala. Wis anggeni padha raja sak praptamu nggih. Pinanganing kawidadan, wa aku ngaturke begitu katur ya wa. Iya, Cah Bagus ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena Raharja, Cah Bagus. Slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya, Pakde. Iya, Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Kulub atmajaku sakarone. Apa to ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa ana wigati, apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan Wakmu Indrawati? Sepisan ngaturake bekti katur ya wa,
Yo wis anggeni tak tampa. Dene ndungkap ing ngangka loro. Patakone negara Ndarawati sowan kersane Kanjeng Ndarawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan. Nanging aku pancen diutus nanging dudu punden Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar iya wa? Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semono aku kuwi ngimpi. Jroning pasumenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggih. Iya. Tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa saketara. Sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau. Lah kok jemel ndara dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Lah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih wis anggeni? Ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra sago sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan punden Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Ndarawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang mung tulung kedheping paninggal kudu linenggan pusaka Ndarawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila geni iki wis saguh bantu marang Siwa Nayantaka. Tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur karo kenjarane Ndarawati muga kepareng monggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndarawati. Siwa Ndarawati Siwa Prabu Kresna Tukaya yasine pecoco bang mawinga wangis kumejot patoning latri netra kocak mondarandir. Oh wis anggeni ana dawuhmu apa wae? Ya bener Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa. Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jeneng aneh yen to wis anggeni tumuli anyagui dituwongkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling nggih. Semar kuwi namung derajate ngaceplik. Semar kuwi wing Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndarawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan wakmu Ndarawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowan marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matur babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni aja gawe geger bebutek banyu bening kanan negara Ndarawati. Yen sira kulup Atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuamu ing Ndarawati iki, sira anakku Drepsila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae. Sakliyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis
ngasorake marang Drajating Nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan wis anggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan nek Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurupan, telu saurupan, mung Panakawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwanaya entuk kaya apa derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Antaka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bing sadhe ngiyas karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima. Piye? Pakde gelem mari ngambil Sekar Jamulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning takon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Jamulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati iki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi la edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Bola. Yen ngono kok jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Dados Senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggih Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate Senopati Ndrawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Dawa melu ora? Wah mboten, Nggih. Pun kula kantun ngaton ki mau melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedean Mak Cilik? Medal Jawi nggih. Yo tak lakoni nang musuh Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Jamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndrawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndrawati, wani karo amane Garbaruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu nyiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo?
Ora kriwikan dadi grojokan Gogyo dadi angsan to. Lah terus piye aku nang kowe? Kowe meneng wae. Sekar Jamus Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan niku kondang Tidaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Allah tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndrawati. Bagus. Semono gak aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora sekali Jayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena. Men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene margane patimu tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang Mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar ki kowe entuk apa to tak takon kamu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndrawati? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik Garba Ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran, upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara kerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara, kowe ora mbelani kalian kula. Lah rak kriwikan dadi grojokan kok. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Aja coba nek musuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti ki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah mboten saged. Nek ora saya coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso deleke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Dan terang panjang wong loro ki wong dugal kewarisan tenan Setyaki wonten dawuh mak gribet ning antariksa kowe ora nggih kula semerep nanging sinten wis sanggeni ya lah wong Sekar Jayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok sing cilik ya pinter nyolong pusaka Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngopo to karepe Semar iki kaya ngopo.